Ayo. Kowe 5 wulan gak bayar, Mbak. Loh, gak usah di video deh, emang 5 wulan gak bayar, Bu Marisan. Kesalahan nih, Wesan. Ayo. Video ayo, aku ketua warisan nih, Senake. Delik, berang-berang wulan kok betah kowe iki sembelik, ayo. Aku dipisu-pisui mbak anggota nih, Senento. Aja kok ngono carane, Mbak, sambil ngesrak nang ketuane. Di video dok, gak bayar 5 wulan bukmu. Delik-delik kan? Bu. Bayar delik. Lho bukti ne? Bayar sama enggak. Terus kemarin kena corona. Kok gak kena corona? Ya corona sih kan. Arisan wes entuk gak ngerti corona. Ayo. Awakmu cari. Delik-delik. Apa? Ya itu kan dibuk. Gak pengen bukan bayar. Bayar, gue utang kan? Mari untuk dua enak eram. Hei, guru, kawan malah saya belum kira gak bayar. Aja anu. Gak, mereka dilek-dilek. Kona aku rene bolak-balik marani. Kowe kok kan sampe karo kowe. Kowe tau metu kon aku rene enek. Lho, aku dilek enek. Gak enek. Dari sapa? Pina rene kowe gak enek. Kabeh wong ngomong kowe dilek. Kowe bayar gak bayar arisan 5 wulan. Arep nyapa? Kon dataku dilek puskesmas. Apa nyapa dataku? Lha aku gak ana urusan. Gak bayar arisan 5 bulan, guys. 5 bulan gak bayar. Gak enak. Kowe lo sadurung ora yo gak bayar. Terus akhirnya kok entrek nyatane iki gak bayar. Kowe lomboran yang aku jaluk sepura mbak aku gak iso bayar aku meneng ae. Tak tambeli mbak aku. Giliran awakmu prang-prang kan dhewe. Pancene fakta. Apa nyapa? Apa nyapa? Kowe gak bayar 5 wulan. Apa nyapa kowe? Terus entrek nyatane. Apa? Leh harga diri nih udah dulu tak bayar bu, bayar, bayar, bayar. Makanya cembele. Oh roh guys, gak bayar guys. Ayo, Vidion, Vidion. 5 bulan gak bayar. Kawan dele, dele. Makanya tak upload. Ayo, ayo, gak bayar 5 bulan. Bayar, bayar sih, bayar. Gak bisa. Oh, di harga diri, di harga diri, di harga diri, di harga diri. Arisan gak bayar Marianton, dele-dele, di harga diri, di harga diri kau. Gak ngurus, pon aku dilap dok, ayo, ayo dilap ayo. 5 bulan gak bayar, 5 bulan gak bayar. Bayo, mangan dua wong oke pon. Ah, gak bisa. Lepin dressing bayar, 5 bulan gak bayar, 5 bulan gak bayar. Gak bisa, kue ndelek-ndelek. Makanya aja ndelek, aku kan emang nengkini kue ndelek. Aja kakek nomang. Gak bisa, kue bendino ndelek-ndelek. Si jenenge pinare ini orang marah nih kue gak ono. Heh? Aja ngomong yang berita, aku ngomong takut nih Pak Anu bayar nih kue enek. Lah aku kan ngomong jadi nih kue yang berita, wes balik. Wes rasa ngomong, aku rene bolak balik kue gak ono. Kue 5 wulan gak bayar, wes video aku wes ayo. Gak iso. Oh ya omay gede guys gak bayar. Ini loh anggota arisan lewe sentuk. Lewe sentuk. Wah iya lewe sentuk kok yang ini guys. Kayak ini lagi. Tidak bisa kue lo ngelih. Kue lo sadurnya rioyo. Dresi tanggunganmu. Duit ewa ngake. Kelas lo duduk di utang dengan aku ya. Tapi duit ewa ngarisan lo ngake. Gak bisa. Kue kesalahan aja ngengkel kan iku. Kan iku trekake utang kan iku gak bayar dilek-dilek. Kue kan nginceng aku ning kene lek gak aku konangan kue gak metu. Buktine kue bendinane ning ndi kon aku rene. Kue aja ngengkel las. Kon dheut 5 wulan gak bayar arisan. Loh. Kue gak usah takon kon aku sebagian arisan pinare ini kue gak ono. Ayo. Gak usah kakek alasan dia tanggungan dibayar. Iku duit wong akeh. Makanya ojo ndelik-ndelik. Kowe mulai kapan gak bayar? Mulai kapan gak bayar? Sak durunge riyo nduk kowe ngomong Pak Eka, Pak Haji moro ning Kalimantan kowe nggonku jare sepuro tak tambeli. Salah kok enek omong. Model-model kaya awakmu iki trader gatel limo bayar duwe wong. Arep ngutang duwe wong. He, kowe duduk mangan duweku tapi duwe wong akeh. Duwe wong akeh iki saksine wong Facebook. Ayo, ora sudi. Dipiye dicuci? Dicuci, ha? Sing iso mesti jenengmu dhewe bayar. Bayar, Nduk.
aja ngangen gaya omahku wedi makro-makro arisan 5 bulan gak bayar. Oh ganti utang arisan butuh utang. Eh gue mbahmu arisan gak bayar. Hah? Wah omah makro-makro 5 bulan gak bayar ayo. Oh. Entah deh lapor dong. RT ini kalau maling aku nagarisan. Nagarisan. Nage duwe ngoke. Tidak bisa. Celun RT ini. Ayo. Celun polisi. Ayo. Kuwe ndek utang bayar. Ayo. Bayar 5 bulan. Ora. Bayar. Omah kuwi dimagrong 5 bulan gak bayar ayo. Lumayan guys ayo. Lek sing gak ngerti duwe iku tak untal karo wong-wong ayo. Lungguhno piye ayo. Aku wegah tukar-tukaran asine kok pegel aku perang-perang.